tiang gesang wonten ing alam Padang menika wonten ingkang nitahaken. Mula aja pisan-pisan manembah dateng Brahola. Ngemungno manembah dateng marang pangeran lan tresno dateng pangeran satuhu. Sampun ngantos sampean ngucapaken asmaning pangeran ingkang datanpa perlu ingkang boten wonten ginanipun. Lan kedah eling. Sampean kudu tansah nucekaken dinaning pangeran. Ugi pakartining tiyang gesang wonten ing alam Padang menika nek purun ngurmati dhateng Bapa Biyung, aja gawe raja pati, aja laku zina, aja nyenyolong, aja goroh, aja milik perkara zina, aja milik darbe ing liyan. Tresno marang mungsuh-mungsuh sampeyan, aja mung tumindak tresno dateng tiyang ingkang tresno dateng sampeyan. Tumindak becik dateng mengsah-mengsah panjenengan, sampun ngantos namung tumindak becik dateng tiyang ingkang damel becik kalian panjenengan. Becik ana wong sing sengit karo sampeyan, pujekno becik wong sing mujiyolo marang sampeyan lan sembayang nawung dateng tiyang ala-ala dateng sampeyan. Yo Kakang Semar. Pangeran kanthi sawutuing ati, kanthi sawutuing jiwa, kanthi sawutuing budi lan tresna marang padha kaya marang tresna marang awake dhewe. Yen padha nindakake iku kabeh bakal urip kanthi ayem tentrem lan karta raharjo. Yo Kakang Nayantaka. Eling bilih gesang wonten ing Madyapada menika wonten ingkang nitahaken inggih menika ingkang Maha Kawasa. Sedaya ingkang linampan wonten ing jagat menika ugi purbaning Hyang Maha Nasa. Ala becik bener luput niku wis dadi kodrating sing gawe urip. Mboten wonten menungsa sing sampurna. Menungsa menika kedununganina lali salah apes lawan mati. Sing lali mugia dadi eling, sing luput dadi bener. Mboten wonten jagat menika ingkang gadahi wajib ngemutaken, mboten wonten samining tiyang ingkang gadahi kewajiban ngelingake kejawi amung dhateng panguwasaning Gusti. Gusti ingkang menang emutaken, Gusti ingkang maning menang paring pidendan, Gusti ingkang menang paring menapa kemawon dhateng umatipun. Nek sampeyan wani tumindak kados mekaten, apa sampeyan iku rumangsane wis ngungkuli panguwasaning sing gawe urip? Mangeling ngucap asmaning Gusti tanpa wonten perlunipun kemawon boten dipun parengaken. Napa malih sampeyan tumindak kaya-kaya wis ngungkuli panguwasaning sing gawe urip? Ngemutaken sak pepadaning titah langkung-langkung nikuti piyantun sing langkung sepuh luweh-luweh karo wong tuwa. Ngrasani ana wong tuwa wae dosa, apa meneh bakal wani karo wong tuwa? Pidendane niku neraka ingkang ora bakal ilang selawase sampeyan nampa pasiksan. Napa sampeyan boten wedi karo panasing geni neraka, Ndara? Ya sembah.